nyasak barisaning mungsuh swawi kula dherekaken kangmas. Nyata laruta saking kuda sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri Cipta Wilaha kok beda temen kelawan padatan. Mongko padatan yen Abimanyu jumangkah marang payudan ora susah tak cemeti mending geblas ngerti sing dak karepake. Tumuju marang pernahing mungsuh nanging keneng apa? Dina iki kok dadi kowe mundur-mundur. Sajak kaya semu wedi. Eneng apa Cipta Wilaha? Eneng apa Cipta Wilaha? Kadangmu padha waran dena becik
besok amendemo baris lah yang kono temau pranyata landhep panca ndriyaning turangga nadyan to wujuding jaran pramila tinitian kawan Sang Abimanyu mundur datan saged lan boten purun jumangkah karana ing ajeng sampun wonten pralampita ana kewan cilik undur-undur sing mlakune mundur ketela turangga ngertos menawi menika pralampita pramila cipta wilaha datan purun ajeng wonten ing palagan ngertos menawi ngajengan wonten kewan ingkang alit wujuding undur-undur parandene Sang Abimanyu datan tanggap ing sasmita. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara cipta wilaha sejatine nadyan ta kowe kuwi turangga kowe kuwi jaran nanging paringaning Kanjeng Rama Raden Arjuna keneng apa dina iki kowe gawe wirang gawe isin tumapak ing gawe Parata Yudhajaya binangun kowe ora wani Pancakara kowe ora wani tak jokake menyang palagan tinimbang gawe wirang gawe isin apa njaluk tak patene tak tugel gulumu iki. Ayo yen kok ora gelem jumangkah. Yen pancen isih tresna karo Abimanyu. Ayo budal dina iki. Aja kakian rewel. Kaya dudu karepe dhewe cipta wilaha dadi ramajeng wonten palagan. Datan den tibani cemeti parandene jranta tumuju marang papaning mengsah. Parat iki sapa bocah bagus mirip kaya Abimanyu kowe takon marang aku putra Madukara aku Sumitra ya pancen mengkono keparat yen to pancen kowe nyata anang ayo nyata bagus meduna yen pancen kowe senopati pepetingan ayo tanding karo aku nang nduring turangga bagus
sambil guduk monyor-monyor. Kurawa iki ya kaya ngono kuwi menang engkres tok. Bare kepepeting Pancabaya, upayane bale jani. Karo anak Janaka kaya padha mlayu gendring. Iku nek sing gerang ora tumandang gawe ora rampung perkara iki. Pramugari ora nyono yen to sira ketiban jemparing gulumu nganti tekaning pati. Yo, nadyan to kuwi wujuding turangga nanging gedhe labuh lapni karo Sumitra. Ora mati dhewe tak belani sapa sing wani nyirnakake jaranku Kyai Pramugari. Kang Mas Jimat sesembahan kula Kang Mas Mitra Paduka gugur wonten madyaning palagan dalasan titian Paduka Pramugari. Ayo Kurawa, aja mung Kang Mas Mitra, ayo Praba Kusuma belakno leganing atiku. Oh. Mangka sigra risangati Pati Karna sigra lakona rata. Bocah bagus katon mencorong te jamu sapa kowe? Putra Madukara saka Karang Kaendran. Bambang Praba Kusuma. Oh iya iya. Kowe sing anak widodari kuwi. Ya pancen para nyata kowe sapa? Aku wakmu nata ngamangga Prabu Karna. Gus, mundura. Mundura. Tiwas ngamis-amisi kowe tanding karo aku. Bapakmu wae kon katon mrene. Aku minangka suliye Kanjeng Rama. Oh, bosen urip kowe. Maju.
Nger Prabu Kusuma janjane mono kowe iki dudu mungsuhku. Ning tak eman ora kena. Ya wis bejamu Prabu Kusuma. Wong Pandhawa iki lho. Anak Janaka Prabu Kusuma girang-girang layone. Oh. Napa to mirah ingsun prihatin waspaku mijil tudahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti Glung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati kadangipun Kakang Yayi Prabu Kusuma ora nyono yen to siadi ndisiki gugurana madyaning palagan bebarengan kelawan kadang si Sumitra. Yo Yayi pun Kakang uga duweni prasetya ora mung siadi dhewe sing bakal kaneng pati Nadyanto pun Kakang semono uga ora mati dhewe tak belani Yayi. Oh. Abimanyu ya apa Abimanyu Kurawa maju jen maju bareng tekaning atiku. Kacarita bubar mawut harisaning Kurawa. Katrajang kridhanira Sang Bimanyu mimah titiyanira. Cipta wilaha ingkang pranyata bangkit angobrak abrik harisaning mengsah. Ucap Sang Begawan Durna
ingkang mulat marang tandhangira Sang Bimanyu. Dalah kedrawasan iki. Ya. Para prajurit. Iki barisamu Cakrabyuha, tegese barisamu kuwi bunder. Nah, supaya dina iki bisa ngawekani ngrubuhake si Abimanyu. Barisamu sing arep bukaan. Sing arep bukaan dadi gelar baris supit urang utawa wulan tumanggal. Abimanyu karben mlebu, engko nyampe mlebu tutupen ngarep. Ayo, maju. Ayo, maju. Maju. Ayo. Kacarita rikala semana para prajurit ingkang samana barisanira sinebat Cakrabyuha bunder nanging ing mangke kabukak dadi gelar supit urang kinarya ngawekani mancing Sang Abimanyu. Dupi mulat menganing barisan Sang Abimanyu dalasan titiane bandang mlebet ana jroning barisan. Ayo. Mundur. Kadang padha aran dina becik besok amendemo baris Jaya Drata Kartomarma wonten dawuh Bapak kabeh kadang-kadangmu Kurawa sak serayane pisan dina iki kon ngerakit jemparing keparingipun Abimanyu diranjap tibari jemparing saka ngarep mburi kiwa tengen Swawi.
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ora nyono yen to titi aku cipta wilaha kena jemparing. Nganti temekaning pati kejem Kurawa. Ora wani nibake jemparing karo si Abimanyu nanging malah nibane titi aku cipta wilaha. Ayo Kurawa yen to pancen wis senopati luwih entekno jemparingmu. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Sejatine Kurawa jirih getih wedi mati ora wani adu arep. Mung kroyokan manut pernatan. Ora ana carane Bratayuda perang kroyokan. Ya nadyan mengkono Abimanyu ora bakal mundur sejangkah. Nadyan aku ora bisa nglawat. Nanging Abimanyu dina iki aku netepi darmaning senopati. Ayo Muksuramrata Jayamrata Kurawa maju kepara ngarsa leganing atiku ora werane kecewa tanding karo aku. Ayo entekno gamanmu para Kurawa ora werane yen to bakal tak endani. Endi pusakamu entekno kabeh leganing atiku. Kocap kacarita kaya mangkono. Yen Abimanyu nganti kaya landhak wujude Suragatra manungsa karana katahing jemparing ingkang tumancep wonten angganira Sang Abimanyu. Kocap kaliyah jugitan gelilang gleleng putra Ngastina Yan Mandra Kumara. Ayo Abimanyu andek puna ora lele. Lagi nepatimu yo gampang bae. Andene rikala semono aku iki arep rabi wae mbok disiki. Aku arep ngepek Siti Sendari Putri Ndarawati aku wis dandan didil. Dandan cara kemanten. Malah Siti Sendari mbok colong.
Ayo saiki nek ngene iki piye kowe? Ayo rasakno kowe. Dilongkas mudyar kowe karek gremet. Kok arep padol bagus. Kowe bakal mudar bojomu loro tak lungsur kabeh. Tak pek kabeh. Ayo piye? Ayo bojomu sitoke meteng to? Ora apa-apa. Ora apa-apa. So nek anakmu lahir tak pites. Mudyar. Dadi bojomu loro bakal tak pek kabeh. Wis, kowe terima-terima. Manyu, kowe tuk madol bagus ki ya wis suwe, ngono. Anak nang lelakon ngene ya arep ngopo kowe? Rumangsane bagusmu arep mbonggo milut karo wong wedok meneh ora iso. Saiki genti aku sing bagus, ngono. Ayo to. Ayo. Saiki arep ngopo nek lelakon kaya ngene iki? Apa iso obah? Ya. Mesti ora bakal kowe arep iso obah ora bakal. Kowe arep iso nunggoni laire anakmu wong kowe modar. Tenan. Sok bojomu nglairke anakmu metu anakmu tak pites bojomu loro tak pek kabeh no. Yop. Yo. Yang anak ratu jirih wedi getih. Ayo yen pancen kowe isih digdaya ayu maju ayo nono kridaku si keparat kocap dupi mulat sang Lesmana putra Ngastina duwe Geng Sirna Raden Jayadrata sami sakola ngasta pusaka bindi merwasa kelawan Sang Abimanyu den jur-jur Sang Abimanyu. Ajur kunarpane Sang Bimanyu rikala semana dan prawasa Raden Jayadrata ucap ingkang wonten dirgantara nenggih Sang Gatotkaca ingkang wis prasetya kalawan Sang Abimanyu rikalanira wonten lampahan Abimanyu kerem kagendhong dening Sang Gatotkaca. Abimanyu taksih alit katemplung wonten ing samudra nganti Sang Gatotkaca muwun guguk nganti prasetya yen Abimanyu bisa walya temah jati tetep bakal den kancane mukti bebarengan mati bebarengan. Sang Gatotkaca niyup saking dirgantara. Adikku diadikku Abimanyu ora nyono dene si adi ndisiki temekaning pati gugur ana madyaning palagan Bimanyu. Aku ora bakal bisa keri Bimanyu rikalane kowe isih cilik. Kowe tak gendong goleki Kang Ramamu Paman Arjuna. Kowe tak gendong nganti kecemplung ana jroning samudra. Aku prasetya nek Abimanyu ketemu Abimanyu paluya urip bebarengan nadyan to cilik lara gedhe temengane mati bakal labi mati bareng.
Bimanyu aku ora iso pisah karo kowe Bimanyu. Kacarita mangsuli cariya sing ajeng nggih Sang Bima Werkudara kepaluh katahing gaman ingkang cumemplung danguning dangu saya padhet kenging kangge ancik-ancik Werkudara mentas melumpat mburu kelawan mengsaira Gredhapati. Maeka karo Werkudara modar dhisik kowe. Wah, nganti jeleh, bosen. Pirang-pirang dene mung pereng karo prasanen mungsuh. Ayo, sing mati aku apa kowe? Sak karepmu legane atiku. Sejatine Janaka isih ngeman karo kowe Warsaya padha-padha murid Sukalima. Nanging kowe ora kena daeman. Iki marganing patimu. Koko Prabu berkah pangestu paduka kula saged ungguling ayuda. Oh, ngono kowe menang. Inggih Koko Prabu. Werkudara, ya aku ya ungguling ayuda. Bagus. Ning arep kowe menang. Ngene ya Yayi.
Nalika ngarep pun Kakang wis paring dawuh, yen kowe ora mituhu karo dawuhipun Kakang, engko yen ana kedadian apa-apa kowe aja kaget. Jalaran si adik kowe ninggal piwulenipun Kakang. Liripun kados pundi? Wah, hedek apa? Janaka kowe aja kaget. Iki anakmu Praba Kesuma. Sumitra kelawan Abimanyu gugur ana madyaning palagan kae kunarepane si Abimanyu sawangen. Oh. Anakku Abimanyu ora nyono yen to jeneng sira ndhisiki gugur ana madyaning palagan. Abimanyu kowe tega tegel ninggal kawan pun Rama. Abimanyu keneng apa kowe ndhisiki gugur ana madyaning palagan? Sopo sing gawe mawa cintra kamu? Arjuna. Mengko dhisik. Yektine kabeh para sesepuh, para pinisepuh arep kepengin ya kuwi njaluk kunarepane si Abimanyu nanging Gatotkaca ora entuk. Iya nggih. Mbok yo diwulungake kunarepane kadangmu si Abimanyu mboten wong. Badhe kados pundi menika kadang kula. Menika adhiku ingkang sanget kula tresnani. Taksih alit kemawon kula gendhong mriki. Ngantos Abimanyu dumawah wonten ing samudra. Kula mboten trimah wonten lampahan ingkang kados mekaten. Koko Prabu sinten ingkang nyirnakaken Abimanyu ngantos dipun jur-jur kuwandanipun. Ya. Yen to perkara si Abimanyu gugur iki pancen rikala semana ketiban pusaka panah jemparinge Kurawa. Kuwi kalebu netepi prasetya nalika dhaup kelawan si Utari yen aku ora jaka tenan muga-muga besok patiku diranjap jemparing 1000. Lah iki wis nemahi ning ya kuwi ajure kuwandane si Abimanyu. Sing ngejur-jur ora ana liya kejaba mung Jayadrata. Lah wis kedrawasan iki. Gatotkaca wonten dawuh. Wis saiki ngene.
Kunarpane si Abimanyu pasrahna kelawan para brahmana karben dirukti. Kuwi wis dadi Kunarpa yo, Ngger. Mbok tangisana ora bakal bisa urip. Mboten, Wo. Sampun kajengipun. Lho, aja ngono, Gatotkaca. Kowe iki ya satriya lho. Yen Abimanyu mati kok mung mbok gendho karo mbok tangisi iki apa cucuk? Lima kowe iki jiwa senopati. Meraih tetira mekaten. Mangke dalu kula tetep badhe jumeneng senopati badhe kula obrak-abrik kula. Oh. Nyandi Yayi Arjuna kok los tanpa pamit. Koko Prabu, sak sampunipun kula ngertos ingkang nyerenakaken anak kula pun Abimanyu pun Jayadrata. Dinten menika ugi Koko Prabu kula prastya menawi dinten menika ngantos dumugi suruping surya mangke kula mboten saged mejahi Jayadrata, kula badhe pejah obong Koko Prabu. Petruk, Lun. Iki mau sak kedheping netra wae aku wis krungu wong sumpah wong prasetya wong loro. Sinten? Daramu Arjuna iki mau. Iki yen nganti tekan suruping surya iki mengko yen ora iso mateni Jayadrata daramu arep mati obong. Lah niki pun jamping dan niki pun sengenge pun glewang. Semono uga daramu Gatotkaca. Ndara Gatotkaca pripun? Gatotkaca yen to ora dikeparengake ya kuwi ngrukti Kunarpane si Abimanyu. Mengko bengi Gatotkaca bakal ngobrak-abrik Kurawa kuwi prastya. Piye lah dalah. Niku Ndara Gatotkaca iya. Lah terus iki mengko yen nganti ora kelakon kepiye? Borong Koko Prabu. Lah rak tenan to. Borong kepiye? Kula nyemanggaaken keparipun Kanjeng Koko Prabu bosipun dinten menika Jayadrata pejah. Lah, wis. Ya. Wis, wadone kowe manuta pun Kakang. Janaka wonten dawuh yen dina iki kowe goleki si Jayadrata ora ketemu. Sababipun Jayadrata iki barisane manggone ning tengah. Saka ngarep, saka mburi, saka ngiringan kuwi sap-sapan. Kuwi sapitu kabeh. Dadi sengara yen arep nyumurupi kelawan si Jayadrata. Ning iki ana cara, sabab Kurawa ya tetep laku culika dadi menungsa kuwi munduh wae penggawe. Keparipun Koko Prabu. Kowe mengko waspadakno ya, waspadakno. Iki mengko soroting surya tak aling-alingi senjata cakra karben ketok peteng. Petruk, Dun. Sing metu iki. Ya, wis. Kok menawa nek entuk biaya meneh. Aja wedi kangelan. Nggih, pripun? Dina iki kowe gawe ya geni. Geni napa? Kowe gawe ya geni, etok-etok nek Janaka mati obong. Ngobong damen entuk. Ya sak karepmu.
Wase ketok ana geni murup. Oh nggih. Nggih, pun sagah mengke kula nglempakne pun. Pokoke Budhe saged murup to niku. Ya. Mengko Janaka waspadakno ya. Engko waspadakno. Engko yen ana rame-rame Janaka mati obong, Janaka mati obong kowe engko nyaketana ning nggon barisan kono. Endi sing dengongok? Endi sing kira-kira ketok dhuwur dhewe? Lah ya kuwi. Kuwi si Jayadrata. Mekaten Koko Prabu. Iya. Sababe apa takono? Sababipun menapa? Nah, ngerti ya. Jayadrata kuwi mau kancing gelunge paringane bapakne Begawan Sempani. Kuwi kancing gelunge kuwi murup. Mulane mengko yen to barisan kuwi eneng ketok sing mumbul dhuwur dhewe tur dasare kancing gelunge murup. Kuwi si Jayadrata enggal pasana jemparing ngestaken dawuh Paduka Koko Prabu. Petruk mengko kowe alok-alok Janaka mati obong, Janaka mati obong. Nggih, Sedika. Kacarita kaya ta mangkono reka dayanira Prabu Kresna ngambah Dirgantara Sarating Surya den aling-alingi senjata cakra sami sakala dadya edom adem ngraos kalamun ta wis wanci surup Surya Kurawa ngertos lan midhanget yen to nganti wanci suruping Surya dados saged mejahi Raden Jayadrata Janaka bakal mati obong ing mangka Sang Jayadrata den singitaken wonten barisan tengah dipun apit-apit sap-sap nganti sapitu. Amung rikala semono rene wis katingal surup Surya nadyan to sejatine dereng. Alok-alok para Pandhawa brayating Pandhawa sami alok. Janaka mati obong, Janaka mati obong, Janaka mati obong, Janaka mati obong, Janaka mati obong. Suka jeneng penggalih samya guyu lakak-lakak para Kurawa. Kalamun to midhanget pawarta yen to Janaka mati obong. Ingkang sami sakala Jayadrata iki kasempyok ugi gumuyu latah-latah. Ngantos yenaken apa sejatine sing murup kae apa pancen genine si Arjuna mati obong. Sang Jayadrata anguk-anguk ancik-ancik. Sakala Sang Arjuna nglepasaken jemparing Kyai Sarotama. Denging jangganira Jayadrata tugatha sirahe bawah wonten ing Bantala. Anakku Jayadrata lah kok kowe mati tenan Jayadrata kowe kapusan Kurawa goblok ora ngerti diapusi karo para Pandhawa kaya ora krasa korban anakku si Jayadrata Jayadrata aku bapakmu Begawan Sempani yo ngger
Ya. Aku duwe sabda. Sabda mandi cipta dadi. Jayadrata urip. Kacarita nadyan datan saged ngunandika Jayadrata nadyan ta gumlundung mung kari mestaka nanging pranyata mendelik mripate melet-melet ilate kaya nyapluk-nyapluk mungsuhe samono sang Begawan Sempani Sigra ngasta pusaka wujuding patrem Sigra kalebetaken wonten tutuking sang Jayadrata ingkang kantun sirah. Yen Jayadrata kowe urip tak paringi pusaka maju. Ya Jayadrata urip. Petro, Dun. Kowe tak kongkon tembuti. Ketu baca rokok. Oh, rupane. Ora. Lah terus dina iki kowe tak kon ngrusuhi. Lah, ngrusuhi bojone sinten, Dik? Wah, edan. Nah niku nek dawuh niku sing cetha ngrusuhi pripun? Kowe ngrusuhana Begawan Sempani. Begawan Marni niku Sempani. Sempani niku sinten? Bapake Jayadrata. Lah sebabe kae duwe ngelmu sabda. Ngelmu sabda iya. Mula kae unine nek mung urip ngono terus. Anggere urip ngono ya Jayadrata karek ndas tok urip. Apa karek mata tok ngoten. Ya urip. Mung karek anu tok nggih urip. Anu piye? Dapurmu. Nggih. Ya eno kok cengengesan. Ya ben to. Utenane rung tek. Timbangane didenda karo sinanggap. Wandamu rusuhana supaya kleru le omongan. Sak karepmu. Upamane nek kleru mati ya mati terus. Oh katen. Yo. Nek muni urip ya urip Jayadrata kae engko. Wis ora mati angel matine. Oh nggih, gampang niku. Anakku Jayadrata urip saka keparenging Gusti Kang Arya Jagat. Jayadrata urip. Anakku urip.
Jayadrata mesti urip. Wong edan. Jayadrata urip mati. Alah, mau sok urip terus. Sok urip, sok mati ya sok jeblok. Ora songo ya ora urip. Kula modar. Jayadrata urip mati. Iki cangkemmu ki ngaliya kono nyotakake dhuwit minggato. Aja ngregon-ngregoni. Mah ora butuh dhuwit aku nang kene kok. Jayadrata urip mati. Urip mati. Alah diomongi kok. Urip mati. Ora eneng kok nglungsungi kaya ula. Urip mati. Alah, mati. Anakku Jayadrata mati. Aduh. Toblas. Kejem kowe Werkudara. Kejem kowe. Wong kari sirah tok wae mbok jur-jur kaya mengkono. Ya, ayo. Jayadrata mati bapakne. Ayo belakno Begawan Sempani. Begawan Sempani ayo bola bali. Eling-eling kowe iki rina wengi caketan karo wong angkara murka. Mula janjane kowe iki tilasing ratu tur pendhita pinter kowe kesempyok ing aradan. Kamurkaning Kurawa kowe melu dadi ala ya. Aku ngerti pengapesamu. Kowe iki pendhita duweni lara napas. Kowe iki anggere diudani karo dikeki angin, kelakon ilang larimu. Alake terang sesore kok wis udan kaya mengkene. Wah, mongko aku wis nang paprangan arep ngeyup nyandi iki. Arep golek pangaupan yo angel. Aduh mongko adem ora ilo-ilo ngungkuli tambak. Wingi nang kono wis adem wis ngantek-entek apa-apaku. Aku semelang nek ora tukul. Lah kok iki diudani kaya ngene aduh Gusti, adem ora ilok-ilok piye awakku iki.
Arjuna wonten dawuh Koko Prabu wis to Yayi ora perlu mbok getune perkara gugure putramu si Abimanyu rinanjap jemparing rikala semono prasetyane Abimanyu rak wis numusi dina iki rikalane dhaup kelawan si Utari Abimanyu ora bloko yen to wis duwe garwa Siti Sendari yen aku ora joko tenan muga-muga besok patiku rinanjap jemparing 1000 lah iki bisa kasembadan temenan mula kabeh kuwi mau prasetya kuwi kebak ing pengati-ati tuladane kaya prasetyamu mau Janaka upamanipun Kakang ora melu rumagang gawe lagi kepiye dadine nglakon mongko durung si Gatotkaca ku ya duweni prasetya marang si Abimanyu prasetyane si Gatotkaca paribasan tresnane karo Abimanyu dilabuhi nganti mati mengko bengi Gatotkaca kepengin bakal madheg dadi senopati terus iki cara kepiye Werkudara wah banjur piye Kresna kakangku yen to nganti Gatotkaca nekat tegese Gatotkaca kuwi ngowahi marang paugeran ning wong jenenge wong prasetya Yayi ya wis kepriye wae wong jenenge Pandhawa ora jarak Pandhawa ora marahi sing marahi Kurawa ora eneng perang kok kroyokan nganti ranjap-ranjapan iki jane ora ana ora kena paugeraning peperangan ya mung bae ayo Werkudara lan Paduka Yayi Samyaji inggih kados pundi Koko Prabu kaliyan nuwun dhumateng purbaning Gusti sinaosa Abimanyu sampun gugur wonten madyaning palagan nanging ugi marengi pejahipun Lesmana Mandra Kumara putra Ngastina lawan pun Jayadrata kanthi menika mugi-mugi kemawon para Pandhawa pinaringan kekiyatan saking keparinging Gusti kang akarya jagat